yen mati aku wis kurung angger tresna kumpul toko enggak kowe wis seniman kon Jawa Tengah digoreng kamu tidak Jawa Tengah Karanganyar bukan anyar nggih tanggane tanggamu ta kowe pripun to iki kan tanggane tanggoku nggih leres lah iya berarti nek ditangga berarti gadah lho lah iya tanggane tanggamu bener lah nggih kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta nggih lho lah iya ngono kok anakku iki to mataku piye to nek joget ki munyer sing wedok ngono lho lah kok sing munyer lanang kuwi lah iki kan bolak-balike jaman oh jamane dan ganti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer oh sing lanang ya melu munyer ngimbangi nek aja seser-seser ya tak bagus kok karo penonton darani kekean ya kekean iki gangsing Jadi sama apa jenenge gangsing lho kae? gangsing yo gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa Mas? kekian ki ngono kuwi anu wong kekean iki pokok sing babaran kekean pokok sing titik kalah ngono oh kekean lah ya tak mau kekeh piye ya lha niki kok ngekekeh kok ora lho mumpun coba teater tebake napa nduk manut penjenengan ninggal katresnan ya Nggih. maka buka celok napa Siarno cek Siarno ya itu blak-blak yang disiarne Mas Uncet iya dutak Siarno lagune ninggal katresnan oh lah kon nyiarke lagune lho iya no kowe kan siaran apik lah sae jenengan siaran siaran TikTok siaran YouTube jelas kaya kowe yo iya nang jeding siaran cek iki mesti nang jeding ya Baca karena pundi maju ben besok Jawa kono. Nah, maju iki maju titik. Golek nggon sing penak le. Nah, nggih pun penake siarne sing apik ya. Bapak Ibu Cek penonton macam iki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. oh cih bapak-bapak Lho, bapakmu pira? Bapak iki. Iki aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki arisan apa anake wong sitok? mbok Pak aku ora roh Lah kok bapak-bapak. Lah terus pripun lho Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe yo nek nek lampune kan dibengi to e. Genahno to genahno. wong ana lho Nesu. boten masa nesu Sabar ya pisan. Undang to Pak. para tamu Lho kok tamu mak teluwi kabeh munggah rene ra sedeng gone. para penonton Lho mah penonton dicepul kabeh kuwi tamu kok munggah rene ya gone kecek-kecek no. piye to ki Ya. sing leres pripun Pengen lo contone. nggih contone pripun Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Ini ngene kowe. kaki wales Kene trayo. Manut Pak Nadi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nadi dipoki kan seminggu kepungkur. Iku jatahmu jatah iki kan ora sak entekne tak ngendi wedhus nih. oh kula katut jenengan to iki Lah iya pengen rencana tak welu lan wedhus ngono. wah bosok iki Ora apa-apa wong bosok pisan aku. nggih Yo, lagune ninggal katresnan katur serangan keluarga ageng cakra apa Pak Cakra Manggilingan. cakra manggilingan Cakra budaya. lah kula kan manut jenengan lho cakra budaya serangan Mbak Kris Mbak kalau Krisnia. Mbak Krisnia Oke, Mbak Ika. Ebrot mati. Ya. Tugas kita apa? Iya. Ya. Ya. Yo. Warna joget ya. Jangan saya Mbak Ika, jangan joget. Jono, mono. Tutup diri. Tutup mono. Buka bentar.
Bali. Pol pol. Bapak Sunardi, Bapak Indonesia, Bapak Bunardi, selalu tahu nono. Tahu nono. Aku kan setia satu. biasa kompak tenan. Lah, pokoknya ditanggap. Grup jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Oh, biasane boten. Pokoke Mas Ucep menika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro iki. RJ niku napa? Raja Joget. Oh, joget iki ning omah tapi ning omah. Lah ning kene dhek alus. Lalu kita tembangin apa ki mau ninggal katres? Ninggal katres nah. Lalu mriko awake dhewe ora ming wong loro karo cakra budaya. Nggih, mboten awak nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi kan sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Nggih, warga wonten ing Boto. Lho iya ngono. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge sepot apa ya Niken iki ya? Bali ya cah itu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali ya. Cara Bali kula wis sing dadi apa Banaspati apa sing ya.
Kok banyak pati. Yo nek kae kuwi. Sing- Yo. Cara Bali.